Ibu-ibu sing nyuwun foto kuatah, Pak. Moto apa, Mas? Moto nyuwun foto kalih kula. Oleh foto. Nggih. Moto. Cuma sayang setunggal. Heeh. Sing nanggap tesih arang-arang. Sing mboten masak. Lho, sapa ngerti teng mriki terus napa enten sing remen kan ditanggap meleh kan mboten napa-napa to, Pak nggih. Nggih, sae Mas. Lah nggih Mas. sae. Nggih napa to teng mriki namung pados paseduluran to, Pak nggih. Nyambung silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos dugi kejawan mriki luar biasa. Grobokan mugi tambah pasedulurane nggih, Pak nggih. Ora golek duit. Lah nggih. Mung golek paseduluran. Sing duwe duwe. Kowe nyapa to Mas kok jual jawil ki mergo aku kuwatir ngundang kowe lali nak nggawa aku ngono lho. Kowe ya pengen ngomong. Ya omong gantian kok ya. Kaya aku karo dalange. Iya. Ya nyuwun sewu Pak kula terangke niki. Heeh. Kersane omongane ora tumpang tindih paling gak ya nganggo aturan sing becik. Cocok wong Jawa. Wong Jawa aja ninggal jawane unggah-ungguh. Ngomong karek omong lho. Omong karek omong lah lek kowe omong aku omong terus wong loro omong-omongan kan malah gak apik. Tumpang tindih. Tumpang tindih gentenan. Carane nganggo kode no Mas. Engko nek krungu swara tir ganti aku mundur kowe sing ngomong. Paham? Cocok. Ora. Aku omong kowe tir, engko aku ganti sing mundur kowe sing ngomong ngono lho karek muni tir. Muni tir iso apa ora? Iso. Piye? Tir. Lah karek ngono tok kok ganti sing ngomong. Ora nganggo udut to, Mas? Ha mboten nganggo udut kok sok. Engkang baku teng mriki napa to Pak namung saged derek dedonga. Heeh. Mugi-mugi sabadane adicara menika sedekah bumi nggih Pak. Sedekah bumi. Mugi warga mriki tansah pinanggih bagya mulya. Heeh. Rezeki ingkang kathah barokah melimpah. Amin. Guyub rukun gotong royong kerja. Ulah. Napa malih panjenenganipun pucuk pimpinan Bapak Kepala Desa Bapak Sugeng Haryanto luar biasa. Wah, saged merakyat dengan warganya itu sangat dekat. Perjuangan. Tir. Pokoknya kula salut kali Bapak Kepala Desa, Pak. Nggih ta? Luar biasa. Saged tir. Mendekati warga satu. Pokok tir. Ayo sewengi tardir terus wae. Arep omongnya terganggu tir aku. Kowe nek ditanggap kok malah nesu dok. Kowe nek nesu malah api lho mripatmu lumpuh kaya nyuluh kodhok. Mripat pencar ki totol pitik no kok sok. Lah sing piye semua karepno piye? Kasih lah aku kesempatan. Kowe pengen ngomong kali Pak Dalang. Nggih karep Pak ini kita kok. Pak Dipur. Nggih. Kowe dalang kondang lho Mas. Nggih. Jope paling laris kuwi sak Jawa Tengah. Laris ngejak kene yo telu tok. Kok malah tambah telu tok sapa ngerti kok bareng ini kan terus tambah. Amin. Wong nyuwun sewu lho Pak Hadi, nyuwun sewu Pak Pur. Nggih. Wong jenenge dagelan seniman kuwi rejeki kan ra ngerti tekane to Pak. Nggih to? Nggih, pancen nggih. Dene kok kula kali jenengan main sareng terus cocok jeng ben ditanggap melit sareng jenengan kan boten ngertos. Boten ngertos, pancen nggih niku sing dikarepe awake dhewe kula kalih panjenengan. Sedaya niku katun kuasaning Gusti. Awake dhewe namung nyuwun marang ngarsane Gusti. Nggih. Dadi ora kenek rejeki iki dikene. Nyapa to Mas kowe kok malah nesu neh kuwi nyancen nesu. Gak. Ndang ngomong aku gak omong aku. Kowe tenan gak omong? Gak malah enteng gaweanku. Tenan gak omong tenan? Gak. Pak Dalang. Dalem. Enten dagelan kalih setunggale mboten ngomong kira-kira nek sing ora omong dibayar pantes mboten? Bayarane dibyukke sing siji wae. Wah, matur nuwun. Kira-kira dagelan iki mboten ngomong dibayari napa mboten, Bu? Setuju? Loh, kowe ora dibayar kok setuju piye to, Dul? Aku to? Iya. Aja. Lho, aja piye? Dina iki kowe ora bayaran sesuk merongos bayar bar mekar piye kowe? Sorry ngene BRI ya. Duh, kok malah nemen kowe BRI kok sok. Iki lho warga mriki luar biasa. Ya. Kejawan to? Ya, Tahu aku. ning kene Tahu maca. tau maca tak kira tanggapan teng mriki. Mboten. Nggih. Ya ngapuntene Pak, kula tak ulus salam rumiyin kagem sedaya warga mriki. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula remen angger sing nonton ki kathah wong wedok. Biasane acarane sukses, Pak. Biasane pun ngoten, Mas. Nggih. Ora mesti. Kok ora mesti piye to, Mas? Aku tahu tanggapan selawatan ngarep dhewe ibu-ibu malah gak sukses. Kok iso? Lah ibu-ibu ngarep dhewe Dik. Heeh. Kono ki gendong anak cilik. Iya. Lho selawatan
Padang bulan padange Dek kok ngemiki anake. Dadi ngemikane karo melu selawatan ngene ta. Heeh. Anak iki ya bingung to ngetutno ngene iki. Anu aku iki kok Ya karo melo nyanyi selawatan iya karo ngene padang bulan karo ngene terus. Lah anake piye? Anake ngene aku eman-eman jane aku ngono. Lah terus akhirnya piye? Akhire tak tutupi. Lah padune kok iso. Alhamdulillah saged sowan mriki. Panggih sedaya warga mriki. Pripun ibu-ibu ingkang teng ajeng sami sehat nggih Bu nggih? Seneng nggih? Enten wayangan ngeten iki seneng napa mboten? Lek ibu-ibu seneng insyaallah niki rencana badhe wonten wayangan 1 bulan 2 kali setuju? Lek Duwe sapa? ya karek wargane kene gelem urunan apa ora? Oh nek kene iki sadar diri. Oh nek tiyang mriki aku percaya. Lah iki urunan pironan masamu? Wakeh. Wah 500.000-an ditarik ya orang Ora gresula. Heeh, ikhlas kabeh. Ikhlas kabeh. Nggih, Bu. Kok modelmu kok mbok ece iki nyapa lho? Ora. Ora apa-apa to Mas, ngeten iki wujud syukur, wujud seneng. Mula wayangan iki nggih ditanggap, acarane nggih sedekah bumi. Napa to wujude kersane sing mirsani niki nggih seneng. Kangge sedaya kemawon insyaallah kemantuk nggih seneng. Keluargane melok dadi seneng kabeh, dadi keluarga sing sehat Allahumma. Amin. Mugi-mugi sing sarawuh mriki tansah pinanggih bagya mulya rezekine kathah melimpah Allahumma. Amin. Mergawene diparingi lancar Allahumma. Mugi-mugi sing gadah utang, utange saged lunas Allahumma. Sing urung duwe pasangan mugi-mugi enggal-enggala diparingi pasangan Allahumma. Sing bojone setunggal muga-muga nggih Aja to Mas. nggih dereng kula teruske kok. Iya Mas. Sing bojone setunggal muga-muga setunggal niku dirumat ngantos sak meninggale. Oh, Ngono tak kira nek ngantos nambah. mboten ngantos sak dugi Yeah. tuwa ngoten lho Pak. Oh, Ngoten yeah. alhamdulillah. Mugi-mugi teng mriki daerah Kejawan mriki tanahe saged subur, panenane kathah, melimpah Allahumma. Amin alhamdulillah. Kowe ya omong donga apa to Mas? Kok aku dongamu malah merinding kok. Merinding piye? Mesakne iki lho. Mesakne napa? Lah dongamu piye? Mugi-mugi tiyang mriki sawahe subur, makmur tanahe. Lah ki nek sing di sawah to. Nek sing ra duwe peran telongso. Mugi-mugi panen kethek ya. Sawah ra duwe rek panenane kathah melimpah. Kowe iki nek omongi mbok sing biasa ngono. Panen kethek ngrayah kowe kuwi. Ya ora apa-apa. Lho, kethek ngrayah kok ora apa-apa kuwi. Donga ki ora kulak mbok dongakno sing lengkap. Lah kowe wis lengkap wis apik wis Lho, becik ora, kok, ya Mas. kurang. Panenane kathah melimpah tanahe subur. Sing gadah sawah. Lah terus sing gak duwe? Tumbas. Lho, bocah iki malah kucluk ketoke kowe iki. Kok kucluk piye to ki? Tumbas iki nganggo dhuwit, lah nek ra ndek dhuwit nggo tumbas apa? Utang. Lho, bocah iki malah sesat ketoke kowe. Sesat piye to? Wong urip dinikmati to. Wong lesu mangan, Ya. entuk turu, Ya. ra duwe dhuwit utang ngono lho. Utang ning ndi? Ya bank no. Cocok ya Bu nggih. Ngono lho, bank dibangun ya kanggo awake dhewe blok. Sing tak buke kok nggih utang bank lho nek nyaur piye, Dul? Lho, wong utange duwe dhuwit ora duwe dhuwit. Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur. Mbok santai. Lah nek ditagih bank, Ya semoyo. ilmumu ilmu kucluk kowe. Ya ora wong ilmu iki jenenge manusia. Lho utang bank kok semoyo kuwi? Lah urung duwe kok. Kowe jenenge wong utang ra duwe isin. Ora iso. Kok iso ora iso? Sing ra diisin pegawe bange. Lah nyapa? Lah nyapa? Nagih aku ora tau tak kei kok teka-teka terus nagih terus. Ora diisin to wi. Kowe iki waras apa ora lele? Waras lho Dede. Lah wong ora duwe, lha kowe iki wajibe wong utang ki nyaur. Nyaur ki nek enek sing dienggo nyaur. Lah kowe duwe apa ora? Gak. Lagi iki lho wong kiri mlete lagi kowe-kowe kok. Sing penting pede. PD apa aku iki jenenge sesat kono salam dhewe sing apik. Gah. Lho, ora salam. Wo, ditimbali Pak. Alah Pak Sugeng to. Pak Sugeng. Ah, Pak Sugeng karo aku CS ta, Dek. Sapa Mas? Pak Sugeng kepala desa. Pak Sugeng kuwi pernah enak karo aku nyeluk Pak Di. Walah, kowe kuwi entuk hitungan kondi to, Dul, Dul. Bapake Pak Sugeng. Ya, Niku kalih bapak kula. dulur. Ya ora apa-apane. Ya aduh to. Lah terus kowe karo Pak Sugeng ki apane? Bae, bae. Oh, mbae Pak Sugeng Karo karo Pak Sugeng karo mbahku. sik dulure. Yo gak. Lah kowe karo Pak Sugeng ki apane to? Oh, mambu, mambu. Oh, mambu dulur. Mboten. Lah mambu apa? Ya mambu slening-slening ngoten. Aduh.
Sing mambu ki sing kono, Mas. Lah nggih sing mambu mriku kok Pak omonganmu. Sugeng jelas nak. Wah, ambune wangi. Trek komen niku nyuwun sewu, Pak. Heeh. Angger enek wong ketok sukses ini jere ndek ya dulurku kuwi, dulurku kuwi. Diakoni. Bupati kono ya ngono, kuwi dulurku kuwi, jek pernah mbak. Heeh, gubernur alah, iya. Wong kok modele kok kepedean. Ndang salam sik kono sing apik. Tak elingno ki, nek kenek lho kowe. Apa? Daerah kene daerah ra kenekan lho, Mas. Ra kenekan piye den-deni malah. Enek dagelan kok omongane jorok, rusuh, mulai dicepot ndasmu kowe. Gak usah salam no piye? Ya salam kowe Islam apa ora? Ya Islam, mosok bersalam ora nggo ndas. Mulane omongane sing becik, aja elek. Malah ngruguh kaya wong katisen kowe iki kok sok. Rambut den-deni. Ora ngedeni aku kan ngekeki rambu-rambu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wah. Ngagetno tenan, Mas. Bocah kaya pentil ban kok wedi suarane. Pentil ban juga bret kowe. Nesu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kaya warahmatullahi Mbah Yai wabarakatuh. Lah nggih, Pak. Weh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye? Kejawan ini pripun enten salam apa padha cengengesan ya to? Cengengesan gundulmu amblek kuwi no. Lah iki lha ta? Nyen sewu Bu, salam niku ndongakne jenengan, jenengan jawab niku ndongane kula. Dijawab kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ta? Iya ta? Cengengesan ta? Pri Jupri, Apa ten? ten gundulmu amblek kuwi no tanten-tanten. Ajine suraten. Suraten. Oh nyelukno wong kok sak penakmu lho. Lah wong kowe iki omonganmu ki lho kliru. Aku ki mukadimah kok keliru. Mukadimah tapi nek sing bener kowe iki kliru mulane ibu-ibu guyu. Apa iso? Paling iya. Lah sing bener Kata-katamu lho, nyuwun sewu Pak, wong kata-katane mboten bener, Pak. Iya. Kata-katane iki ora ngono Mas nek ape mukadimah. Lah piye to? Assolatu wassalam isik to tak warai kowe aja melok-melok dhisik. Aku sing kok lagi kowe. Assolatu wassalam komet. Apa ya? Kamu diem dulu jangan umi-umi. Umi-umi tok ganggu. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Potongane kaya berong. Birong notol ndasmu kowe tak tapuk tenan. Konsentrasi. Lah piye kene konsentrasi? Ya ya. Marai kowe kok malah kowe Wes tak tutupi. Tutupi. Kowe bar mangan apa ambembuk badek men. LPG. Woi, kowe iki wong apa buta mangan LPG. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambyak biasmu kuwi. Ya. Ambyaki pari to piye? Anbiya. Ambia. Anbiya. Iso iso. Apa? Ambia. Piye? Ambia. Piye? Ambia. Tanganmu tipak fresker. So, Anbiya kok anya. Ayo terus nih. ama badu. Halah ki apa kok mau jumuk gurine tok? Para bapak-bapak, ibu-ibu, niki enten apa? Duh. Kowe ape piye to Mas? Sampeyan ki dimirengke Yo. piyai mriki kathah lho Mas. Ora ngerti wong komunikatif karo penonton ki ngene iki. Trike ngono. Iya, supaya mendapatkan perhatian penonton. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika enten apa? Wayang. Nah, Sing arep tahlilan ya sapa kok sok sangkemu meneng. Wayang dalu punika nggih menika niku lho dalenge. Nah. Dalu punika nggih menika bersih desa. Wonten tembungipun Arab nggih menika anandawatu minal iman. dari lecah TK. Kebersihan bagian dari meneng. Kowe cah goblok ambek Dik. Ansel goblok. Ngoten. Dadi nek artose padosi piyambak teng Google. Supados desa niki resik saking suker sakit resik sik monggo kita dol. Hei. Desa mbok kon dol tak tuwapuk kuwi. Piye to? Kersane resik, diresiki jiwa lan ragane. Laganipun Nah, monggo to. kedahe napa? Napa? Awake dhewe kedah tumindak sing becik, Cik. Aja sampe nglakoni kaelekan. Lah bisa mbok kowe dhewe sing ngomong. Aku marahi kowe kok, Mas. Aku malah ketok goblok kuno. Lah kowe goblok apa ora? Ya ora no. Ya ora sanesu to blok Lah. ngono kok. Kok gak penak bahasamu.
Wah, aku Rasane ora su blok. Berarti aku goblok. Lho, lah kowe goblok apa ora? Ora. Lah yo nek ora goblok yo rasa nesu to blok. Lah sing mburi iki lho. Lah gurine apa? Iya ya Jul. Nggih kula dongake mugi-mugi amin. Lho, apa Apa iki? Kowe gak krungu ya? Ora nek apa-apa kok amin. Panjang umur. Budek. Sok-sok. Mugi-mugi sedaya panjang umur Allahumma. Amin. Amin. Pak Lurah sehat Allahumma. Amin. Beceng nangkap malih Allah dilarek. Paling roh apa ngenceloki badang paling. Mulane diceloki kowe karo laler. Aku rong dino ki yo iya. Ndongakno ku yo paling Lah aku ora yai nyapa ndongakne kok yo. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Nyapa to? Ya ampun pantun Mas. Kowe kareng ngomong cakep. Iso apa ora? Cakep. Cakep ngono lho. Iya, iya, iya. Karo ngene gerakane cakep. Bisa? Ngene. Ya. Pak Wawan Cakep. urung. Aku latihan. Oh iya ora apa-apa latihan. Oh, keliru. Nggih, gak apa-apa. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Langsung di cakep. Ya Allah, iya rasa ditakokno neh. Kowe lagi wis cakep. Senenge. Seneng piye kene emosi lho. Kowe gregeten tak. Iya, ya. Suwi pok orengen lho kowe kok. Cipokmu mandi. Mbak Eng anu mikirno cipok. Pak Wawan menyang kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Kejawan tansah kathah rejeki. Amin. Pak Wawan menyang Surabaya. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kejawan tansah bagya mulya Allahumma. Aku. Kowe ndang gawe. Pak Wawan kelayapan. Opo kok iso teko kelayapan iki Iso piye teko to? Kediri, teko Surabaya. Lah wong jenenge parian Lah, pantun aku yo kok padha Pak ae. Wawan wis tanggo mbok yo liyane. Katane Pak Wawan mosok ra enek. Lho, Wawan wis tak aku, kowe ganti liyane Wawan kan enek. Pak Irawan Nah, kelayapan. cakep. Mugi-mugi kejawan napa ingkang dados cita-citane keturu tan Allahumma. Amin. Pun nggih, monggo daya mantuk. Kok mantuk piye to? Paring panglipur teng mriki kok Oh, mantuk, menghibur. Oke. Ngono lho sing apik sing becik. Sawangen to kowe mau dirasani awake dhewe teko dirasani karo ibu-ibu. Piye? Ibu-ibu jilbab rupane abang ya to Ning kono. Ngene. Iya ning kono. Ki lho dagelane sing lemu, sing kuning, sing putih. Aku. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Abah Kirun. Nah, aku dindo Abah Kirun. Aku ya matur nuwun Bu, aku ngono. Kowe ya dilorohi kowe dirasani. Aku piye? Sing siji ki lho kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik ngono. Paling menyesuaikan kondisi Mas paling. Nggih Pak nggih. Sing ngomong ibu-ibu kudu ngabang. Kudu ngabang. Bu. Kalau wonge ning nguri jan. Oke. Lho kok oke piye kok gak nesu kowe? Gak malah enteng gaweanku. Lah nyapa dak enteng? Lah kirik ke piye? Suarane piye Kirik? Ngono tok. Oh ngono. Iya sing ngomong awakmu, aku wis guru. Aku tok. Kowe ngono dilokne kirik kok. Lah kowe Kirik apa ora? Ora. Ya wis to ngono kok nesu kok iso. Itu. Sida to Mas. Ndang. Apane? Lho, ya menghibur. Ya menghibur to, tak omongi sing penak iki. Ya. Iki ya ngene to Mas. Nyapa? Nek teng daerah mriki, Hmm. aku kan ngomong nek ibu-ibu sing ning ngarep insyaallah acara ki sukses. Kok iso? Biasane ngono tenan. Biasane ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Kula bener. titeni kuwi mulai tanggapan mulai etan ngantek dung kulon. Ya. Kuwi nek ibu-ibu rame sing teko insyaallah sukses. Soalnya ning gone keluarga itu yang diutamakan adalah seorang ibu. Ibu kok sampai metu saka dapur ya toh. Terus delok wayangan insyaallah ki bakal rejo, bakal sukses, sok ben bakal enten wayangan melih. Iki tenan kuwi. Sing asta pusarane ngadil panjenengane Bapak Kades Aku- ya padha wae. Nah, kados Pak Sugeng saged sukses minangka disengyong kalih estrine di belakang dari seorang yang sukses di belakang adalah seorang wanita yang selalu mendukung laki-lakinya. Lah kae tangga desaku kae lurahe ya duda. Ya sukses, sugih. Masa Ah mulane omong hati-hati, ora mesti kowe iki jenenge menyakiti hati bapak-bapak ning awakmu ora krasa. Ngono lho. kok ora krasa. Lah kowe mementingkan ibu-ibu daripada bapak-bapak. Ya Pak nggih. Lho, bapak-bapak iki kepala rumah tangga ngomong anggur kaya tawon ndas. Pikir sik arep omong iki. Wis bener kowe. Ya bener no. Kowe mentinge bapak kowe. Bapak. Ora iso, Mas. Lho, sing golek pangupa jiwa. Pangupa jiwa, Mas. Tapi nek urusan ning nggone rumah tangga kuwi sing diutamano wong wedok. Ya bapak no. Ya wong wedok.
kok iso iki lho. Kowe tangi melek sing gaweno kopi sapa nek gak wong wedok? Walah ora tau aku. Lah piye? Gawe dhewe badokan kopi arek. Kompor cetekno kayak banyu kayak pasir dadi. Pasir ape ngecor kowe piye? Gula tak susulno gula pasir. Lambemu. Wis apik dhewe kowe wong Apik, lanang. no, apik. Wong lanang wis apik dhewe kowe. Apik. Apik merongos to piye kowe? Saking apike ya. Lah kowe iki lho wong wedok mergawene kaya apa to, Mas? Tak belani, Pak. Kowe tangi melek sing gaweno dedaharan sarapan sapa nek gak wong wedok? Kemeruh kowe. Kemeruh piye? Ora tahu aku gaweno sarapan. Lah piye kowe? Bocah mampu ya pesen. Pesen apa? Makanan pesen datang sendiri. Jenenge apa? Kira order. Apa? Kira order. Panganan sing apa milih iso to? Cangkem duwe so kok. Order. Lah kowe ngerti apa ya? Delivery order. Lah kile. Tak cuwatek tanganmu iki kok. Kowe iki ula apa piye kok? Wis bener dhewe kowe. Ya bener no. Lagi iso ngono wis kemengkek kowe dadi wong lanang. Ya ora kemengkek kowe merendahkan laki-laki. Ya ora iso. Perkara sing diutamano tetep wong wedok. Iki kok wedok Wedok kowe lahir ya saka wong wedok, ora nek lahir saka wong lanang. Lah yo. Lho. Maksudnya Kowe lho iso kaya ngene iki lho. Sapa sing ngurmati nek gak wong wedok, pakaianmu licin, ketok setrikanan. Sing setrikanan sapa nek gak wong wedok? ngora. Lah sapa? Laundry ya. Cah cilik engkek men kowe. Engke no bapak-bapak mbok salahne tak belani. Wis bener ngomong. Wis apik dhewe. Apik. Apik. Wis kalah kowe. Nyor. Kalah wis ora iso. Apane dek kalah? Le, tak omongi le. Wong wedok ki rekasane ning omah tenanan le. Rekas nggo ndi? Gendong bayi, kowe duwe anak bayi cilik. Lah alah. Kuwi sing momong sapa nek gak wong wedok? Aku iki jenenge ibu kurang kreatif. Sing ngemiki ya wong wedok. Ah, bojoku kae mek babi ngepet tek bagian momong Baby sister, baby ngepet iki pesugihan to piye kowe? tukang momong bayi lho to. Ngomong bayi baby sister. Sister. Berarti ngepet. Maune ngepet. Ngono ngepet gundulmu kuwi. Ngono. Wis apik dhewe wong lanang. Yo, Malah wong wedok kuwi sing dibutono wong sak ndi-ndi, Mas. apa? Kowe saiki manggon ning ndi? Lah kowe matane apa? Matane dhewe kuwi soto mata. Ku nang panggung e lho. Panggung ki mencroke ning ndi nempleke? Nang lemah. Lemah sing gedhi sak alam ki jenenge apa? Bumi. Bumi ki wedok, ora nek sing jenenge Cangkeme njaluk di arit. Wedek lho apa wedok? bumi ki wedok, bumi, ora nek sing jenenge pakmi. Kulo wong wedok dipenting wong sak donya. Rungokno gobokmu, Met. Kok sikatan to, Dong. Sikatan goli samping aku. Kadung gregeten emosi metu aku. Berarti bumi penting. Bumi penting dibutuhno wong sak alam donya. Gedhi. Jero bumi enek apa? Enek minyak bumi. Carane njupuk Dibur sing duwe bur. wong lanang. Bu, monggo badhe ngebur piyambak. Agak entek sepedone. Apa to kok sepeda barang ki omonganmu kok so. Pangkas sing duwe bur ya bapak-bapak. Aja nyepele tegese lanang wedok ki kudu bersinergi, Ya. kerjasama terjadilah yang namanya awake dhewe. Betul. Kok terus ngomong menang ibu-ibu mengandung 9 tahun 5 bulan. 9 bulan 5 tahun. Ora 9 iso. bulan 10 hari. Ibu-ibu iso ning ngene iki nek gak bapak polah ya ora iso lho. Polah apa? Lho piye to? Piye? Gak penak. Mbadi, assalamualaikum Mbadi. Waalaikumsalam. Siar to. Oke. Asik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Atane siarno apa nyanyi ya malah kematian. Lah jere bakal nyiarno. Sing apik kalau aja gelem lagi ana MC ini lho to. MC ini sapa? Iki lho Sotopati. Pasopati, Sotopati. Grup kok yo. Grup Pasopati Iya. campur sari. Kok iso teko Sotopati. Caca senengane soto. Iya. Nang kene po enak to. Tenan. Daharane. Desa iki desa mulya tenan desa iki. Ndoke utuh. Utuh. Kuwi ndane pitike piro met kuwi? Tangga desaku Heeh. nek ngeki daharan. Iya. Ndoke separo. Masa? Pitike nguntal silet tok to. Dadi ngendok terus sigar, ngendok sigar. Masa ngendok kok sigar dhewe enak to. Kene utuh-utuh to. Utuh tenan aku gumun. Iki jenenge desa mulya ya iki. Mulya, Mulya. kejawan tepuk tangan untuk kejawan. Jaman luar biasa. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak Sugeng. Endi? Kowe ngerti panjenengan Bapak Sugeng? Hah, Nah, endi? Pak Lurah to? Ya, Pak Lurah sing. Pilujeng dalu, Pak. Endi? Kowe gong ora ya? Urung ngerti aku. Ditanggap wong iki ya kudu ngerti mula njagong sik saurunge Mulane aku takon kuwe, aku urung ngerti. pilujeng dalu, Pak. Endi? Golek dhewe ta, dhewe urung patek cetha. Golek Oh, dhewe. ngriko. Pilujeng dalu, Pak. Pak Sugeng. Oh, oke. Nggih, matur nuwun, Pak, nggih. Selamat malam, Bapak.
Oke, siap laksanakan 86, siap. Pak Sugeng niku Sugeng keremenane musik. Musik apa? Dangdut oke, pop oke, rock oke. Terus wis kowe sampean kok nyanyi. Wah, Oke, langsung wae tak siarne. Gak piye to kok Pak Sugeng sing nyuwun lho iki. Ayo dipinangkani pamrutane. Iya ya. Jack 12. Wah, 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 wah. Enak sone niki. Kidul Pom Sukorjo. Penak tenan to, Mas. Niki mereknya apa Pak Sone? Hah? Kes. Mini kompo merek. Kis. Kes. Cis. Kis. Kis. Kes. Sing leres pundi to Pak? Kis pokes. Kis. Kis. Wi asma Kinarya Jaba. Nah, Dadi kis sing nanggapi ben bayar langsung mula jenenge cash. Kes. Ya Sing ya. bener kis. Aja diutang. Kena kes ya kena kis. Jack 12. Wah, cash ra umum. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Enak son niki. Son. Selamat menikmati hidangan yang ada. Di. Lho kok endi piye to? Dah. Lali. Eko cerigis men ta kowe iki. Eko karang jipong gurine kok malah takon dadi. Aku kan nang kono yo golek snack. Kowe temu senake. Gak. Lali menawa panitia. Cek disimpen panitia senake. Aku iki sing teko sing nyapit linmas enek 8. Aku ra kaya dagelan malah kaya maling kecekel. Kuwi jenenge nyumanggana awakmu. Nyumanggana Mas. apa? Mugu. Kene nggo lampu kene. Lah sing ngerti yo kae dagelan teko sing ora ngerti copete lho kecekel. Ya terakhir kowe wajahe kaya topet paling. Iya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kak. Ada buah belimbing. Hing. Belimbing. Hing. Belimbing. Bimbingmu akeh untukku garing ya. Langsung liyane. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jeruk. Eko tek ning ngarep piye to Mas? Eko syariah. Eko syariah kaya bank Eko syariah. Menjaga kesopanan. Oh iya adat istiadat yo. Yo. Dan juga saya menghimbau Wow. Anyar iki. Benar. yang ada di belakang sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katokmu. kecantol. Suwek, wek. Eko tek ngono to Mas. Kata-katamu horor kabeh kok. Hati-hati yang di bawah sana. Nah. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo, Telusur. ulo luwo. Telusur. Piye to Mas? Eko syariah. Kata-katamu mediyene sing sopan lho kaya. Kurang sopan piye wong biasa no kok. Mari kita sambut. Niki Pak Sugeng ki lho Pak ngomong jarak Pak. Boten niki lho gara-gara bro. Potong Pak ki lho Pak omongan aku elek mau Pak. menimbut tok. Lah ya kuwi saru. Lah kan iso rambut. Oh iya. Meskipun ada yang lain. Baik, hadirin supaya berbahagia, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, cow. Artis Tak panggilin bintang. Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa e. Gue pasange dop gini. Kaya ari-ari bayi e. Lah iya. tak panggilin artis cantik yang bekirut ini, cow. Berikut ini nih. Bekirut. Bintang tamu yang satu ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal di mana-mana. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Iya toh. Aku adalah mak lempar. Mak lampir, mak lempar. Yuk sama-sama kita kasih applause yang meriah. Ada siapa lagi kalau bukan? Ini dia. Ada Komodo. Komodo melet-melet. Langsung lo komet. Ada Cak Komet. Kelamin. Sepote. Kelamin wis teko kene to tuh. Kene akeh sing ndelok YouTube-mu. Yuk kita sambut Cak Komet. Sepatnya Mas. Yo, sepote. Yo gamelan, yo. Gung. Aku yang meneng kok. Cak Komet. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baik. La ilaha illallah. Adi cara salajengipun nggih menika berobosan. Iki spot apa? Lah aku ngenteni spot suwe ya tak Cah spot. dagelane enom iki yo spote sing semangat. Ya. Anggo lambeku. Nah, ini ya, siapa, Pak? Tapi ku kepok gak apa-apa. Gak usah. Oh kono ae. Sangkemu rusuh kok. Sing meriah. Yo. Anu spotnya sing keras Mas, sing keras. Sing keras. Cak Komet. Yo. Hey. Hey.
Apa gelem nyepoti iso dawane ra kaprah? Angitku sewengi sepotok. Ayo, Tang. Oke, baiklah, spesial untuk Kejawan tentunya. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu yang cukup lama sekali. Saya minta nadanya. Lagu berikut, lagu yang cukup lama, saking lamanya saya lupa itu. Duh. Kaya Roma mari-mari Mas. Lho, Roma Irama, Mari. gendeng terus. Roma Irama. Masa Roma ra mari-mari, Pak? Cacile guyu perkara ra mari-mari. Balonku ada 5, Tepuk tangan. baru warnanya hijauku ning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Terima kasih. Si Mas. Oke. Roma mbledose kok kadang penak ngono to Mas. Rumahnya halus. Bledose piye? Meletus balon hijau hadar. Roma Irama. Wong anu mbledose ngebas. So, kowe pengen cepet? Sing cepet sithik gak iso to Roma. Ya dipopno aja dangdut. Nek iki mau dangdut slow. Oh, nek dipopno cepet. Slow. Piye? Dangdut slow. Dangdut piye? Tuwapuk tanganmu ke cakar. Buat ikut Presker. pop bisa. Piye? Ya, dadi ngene iki tak cilik ya kena. Heeh. Wong gede ya kena. Kecekel. Yo. Anu D Mas D. Kowe kok hafal kunci to? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Kok yo itis ya, saiki? Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau deratiku sangat kacau. Balonku kini tinggal empat. Garingan. Anu pisan kan bledose. Eh? Pisan kan bledose Mas, garingan. Kowe pengen krungu bledose? Bledose kok gak enek anu tengeri piye to? Meletus balon hijau deratiku sangat kacau. Sik Mas, sik. Aku ki ngrungokno dore iki lho, urung kecekel aku. Kowe nyapet ya, Dak? Kuwi dormu kaya gluduk kok. Kan epic ki ade cepet. Ya cel pisan kan. Meletus balon hijau deratiku. Ora kenek tenan. Nyanyi itu bungkem. Lah dormu lho, buantre ra kaprah. Kudu awake dhewe menyesuaikan nek teng karawitan balonku ada 5 ya iso. Apa ya kenek lho ning karawitan. Dadi langgam, saya halus meneh. Piye nek dadi Langgam yen ing tawang. Piye kuwi piye? Larase. Ya rungokne, Yo. balonku ada 5 versi langgam. Iya, piye kuwi? Balonku ada 5, wong ayu, rupa-rupa warnanya. Kok yo penak bocah iki. Hijau, kuning, kelabu, mas, merah muda dan biru. Ya ra. Ya penak lho, Mas. Meletus balon hijau dor. Modele blenyek nih ya. Kowe iki lho nek ngepasno musik kok ya iso itis ae. Kowe golek dhuwit, Mas. Golek dhuwit piye kok iso. Ayo iki lho enek. Mah. Bro, kok moh piye enek pesinden sak Oh, iya, meneh, iya. kok iso ditepangke setunggal-setunggal kan ya Iya. kena. Oh, Mboten Pak. apa-apa. Nggih, mboten apa-apa Mas. Wis Pak. saka kene Mas. Saking mriki nggih. Ah, Mas, sing ketipunge cedhak Mas, karo kendhange aku. Mas. Eh. Tak du, entak du, Apa? tak du, Ah. entak du. Ayo ikuti. Nang saya Mbak niki nggih. Adik, pegang ini Dek ya, es krim ya. Dewa dewa Apa tak cipok mborok lho we. gede dawa gone moro tuwa. Sik Mas. Lagu anyar lho. Tak goco tenan lho kowe. Kowe gak ro ya? Do dewa Kang Asmara. Oh, Asmara to. Asmara gede dawa. Wah, tipku bucat tok ya. Tipmu piye munine tipmu piye? Gede dawa moro tuwa. Tak pluruti, tak adati, kanthi kaya ndas kendi.
Kowe iki ngawur ae kok. Ora. Ndang kowe. Wis teko ndi-ndi dipluruti. Ki mesti mbayangnya dipluruti. Lah iya tak mlurut to. Gak mati mlurut anu. Oh, mlut tali. Rafia. Oh iya. Ketipu Mas. Tak dum. Apa opo? Siap nggih, Pak nggih? Nggih. Pakai nada dikenalkan ya. Yang ini siapa namanya Mbak? Yang ini namanya Mbak Rindi. Kalau boleh tahu rumahnya di mana Mbak? Rumahnya di Tulungagung. Tulungagung. Iya, Makasih. iya. Geser. Ayo geser. Apik karo joget. Geser yo. Angel lho golek wong tuwek ra diisin ya. Radio isin tak tapuk tenan iki kok. Kalau ini siapa namanya Mbak? Kalau ini namanya Mbak Sela. Mbak Sela, rumahmu mana Mbak? Rumahku ada di Blora. Oh, kalau boleh tahu sudah punya pacar atau belum? Alah. Iki lho kata-katamu lho. Wis duwe gandengan porong no lho. Wis duwe bojo apa urung? Sudah punya pasangan apa belum Mbak? Tuh. Tah tuh. Ngenteni musik. Ya. Belum. Syukur. Geser. Geser. Iki sing guyu wae. Peluruti to. Kalau peluruti loh, kayu Yang kalau ini siapa namanya Dek? Yang ini namanya De Aula, Mas. walah aule ya ampun. Rumahmu kamu mana Ul? Rumahnya Oh. nggak dibawa, Mas. Aduh. Nek digowo kuwi bekecat Kuri aku. Golek nondok. paten itu dadi anggaran enteng. Urip nah. Ini apa kowe ndakel malah kowe celeng. Lah iki nadane iso mah mendesah. Yo sampeyan aja ngono, Mbak. Aku kan keri. Kowe keri aku malah begairah. Gairah apa? Nek begairahmu ora bahaya. Lah Dek ra bahaya piye? Alah wong cah lemu paling yo gur gaweng ngono, Bro. Wah, Hei, wis ra iso. Guyon, Pak, guyon. Iki harkat martabat wong lanang ki. Alah padha ae. Kowe pengen ngomong wong lemu ki cilik ngono. Lho aja ngaku. Ora ngaku piye kowe apa ngomong ngono? Alah wong halayak kene padha ngerti nek wong lemu ki mesti yo gur. Alah. Kok samping lho wis ra nek apa-apa. Berarti kowe padha karo ngece warga kene sing lemu-lemu cilik-cilik. Ora ngono, wong ki mbok sing ngurut kaya aku lho. Piye? Mulai atas ya, kepala, Ya. gulu, Heh. awak, sikil. Loh, aku ki yo manusia komplit, Mas. Ora komplit kowe. Urut. Lah kowe bar kepala bablas awak. Gulune ndi? Mbok tuku cilik-cilik no ben pantes. Gulu kok tuku bocah koclok. Lho, nek ndek gulu celok penak. Ya piye? Met kok met. Apa dah? Loh, aku yo padha no. Dah. Helm. Lho, sak wae. Berarti ra komplit. Apa ngomong aku cah cacat ngono to. Aja. Sapuk tenan kowe. Kalau ini Iki le. iki. Ih. Kamu walah nek wis kosal-kosal ngene cah. Oi, golek ndok. Apa piye? Kowe ora subuh. Jamu bar loro, Mas. Oh, iya, Mulane iya. butuh telur. Patuk to. Mbak siapa tadi? Mbak Ul, rumahnya mana Mbak? Rumahnya di Purwodadi, Mas. Geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Innalillahi wa oh iya. Urung ditakon. Nak. Makanya mana? Nah. Mike mati mulane nak ngono. Iki to. Kalau ini siapa namanya Mbak? Namanya Mbak Nawang. Rumahnya Oh, enak. mana? Purwodadi. Yo. Pun suwe Bon, nyinden bon. sahur. Hei, Geser. Di bojo ki apik lho, Met. Ya, Pak. Dijak tunggu mpret minggat mrite tandari. Lho tenan. Woi. Terima kasih, Mbak. ya. Kek yo. Oke lanang ya. Pak niki sinten ta, Pak? Mbak niki saking pundi niki? Niki saking Purwodadi. Apik lho, Pak niki. Api mbok dituku. Apik tuh. Apik iki. Iki tinggi mbok-mbokan apik lho. Pitik. Oh, urung tuwa kok mbok-mbokan. Tegese nek dienggo pasangan cocok kuwi, Pak. Pasangan apa kuwi? Ya pasangan Pasangan hidup. kowe, Mas ya. Kok, Karo Mas Komet. Nah.
Nggih, pasangan duet pasangan. nyanyi. Nggih. Geser, ayo geser. Kalau ini siapa namanya Mbak? Beda. Bisu. Mohon maaf, namanya siapa? Beda. Lah, masalah tanggapan nyowoput. So nek sing model kayak ngene anu dibathok petek. Anu gak Gak petak ya. senenganku ki. Oh ngono. Iya, aku ngono-ngono ki tok. Bahasa-bahasa itu kudu ngerti lho, Mas. Alah rada kan kene-kene to, Dok. Heeh. Untuk yang lain kan bebas. Bebas. Gak masalah. Sekali lagi, namanya apa? Beda. Wow, merekok. Rumahnya di mana? Beda. Api. Iki entuk ronggo no. Nih. Bengi no, bengi ngoger nunen. Nunen. Oke. Oke. Kalau Kalau siji siji ladeni kabeh lho, Mas. Aku wis nakoki 1, 2, 3, 4, 5. Kuwi ijek siji bagianmu pinggir. Alah wong kari siji mbok entekno sisan kok so. Nyuwun sewu Pak, kedadil to Pak nggih. Ya. Lah kowe kok kula nakoki wong 5 lah kowe nakoki 1 kok ora gelem ya apa? Tapi loro dagelane loro ya saiki gentenan. Anu sing radil iku kowe. Kok iso radil? Lah nyapa sing apik-apik mbok takoki dhewe lah sing karek kekot-kekot ya. Kekot-kekot iwak to kowe kekot-kekot lho. Aku tahu nakoki sing sepuh dhewe. Heeh. Jenenge gak pas ya kono bingung. Bingung piye? Yang ini namanya jenengan Tin. Heeh. Lah terus piye kuwi? Nama saya Tin. Gak Ya enak. aja ngono sik dijajal dhisik. Oh, Yo iya. kono lho yo. Ngapunten nggih Ayo, Bu nggih. ngopo. Sopan-sopan. Mie jenengan pundi Bu? Mie kok mie tak Oh. tapuk kowe iku kok. Ayo. Niki sampun, Mas. Nggih. Lanjut dodok sing sopan. Sopan. Karo piyayi Nggih. sepuh. Ngapunten. Yang ini iso bahasa Indonesia apa ora? Lho Inggris e saged to ibuke kuwi. Oh. Inggris e iso lho Mas. Tak Jawa ya. Ya ya. Ngapunten bareng asma sinten Bu? Nami kula. Nggih. Cekap Bu Yayu. Elah ya yuk. Bakul tempe. Kok bakul tempe piye to? Bakul tahu. Tahu? Empu lho kuwi. Jare kekot-kekot. Mboten guyon apa alah kok so. Jenengan niku nembe sepindah niki. Jenengan asline pundi, Bu? Dalem saking Sulur Sari, Mas. Oh, Sulur Sari. Nggih nggih nggih. Pundi Sulur Sari kompensor. Alah, ndi ta kuwi? Pundi? Ndi? Kowe kemeruh kowe iki. Nanti kuwi. Ayo ning ndi karek kono to? Mriko nggih, Bu nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Bu nggih. Nggih, Bu, nyuwun sewu. Napa? Teng daleme kathah tikus mboten? Ini napa? Lah niki nek badhe tukang ngusir tikus niki. Nggih, kula biasa gledak. Kaya Gladak. kucing nggih. Kaya kucing nggih. Nggih, mbang Niki telon. Nggih. Kok kembang telon piye to kok iso? Ben puas kowe. Ayo ditanjake pesinden sing setunggal. Iya, monggo. Sing iki apa sing Ah, Wiwit saka pinggir kene, Mas. Pinggir iki. Oke. Yo. Diteke loro-loro apa siji Mas? Kalih nggih sae. Ah, loro. Nah, iki sing Tulungagung karo sing siji Tulung-tulung. Lurah. Tulung agung karo tulung-tulung. Yuk wonten sinten menika wonten Support, Ajeng Mas. ayo yuk. Rindi dan juga ada Rindu. Nah, spotnya yang Sila. gamelan. Nggih. Betul. Ados, yo. Mas. Saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Ah, wis dipurba Mas, ayo. Nggih, klopok-pok nggih. Nah, iki sing anyaran iki mentas saka kenceng iki gabung karo Pasupati. Oh niki? Iya. Sing anyar. Anyar. Wah, lek tenggene sekolahan niku kan wonten peluncunan sing ngoten. Ada. Orientasi ya, Bro. Orientasi yo padha karo dibelonco. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Oh nggih. Tadi Mbak siapa namanya? Mbak Siapa? Selamat. Heh? Siapa? Anda. Siapa? Sampean. Namanya Rindi. Gak boleh ketawa loh. Enggak ketawa. Diem aja wes. Aja diteni to, raimu wis medeni wong kok. Enggak. Raine medeni wong piye? Sing halus. Mbak Rindi. Nggih. Heeh.
Mbak Rindi Iya condrane Mas, nek koyo ngene iki Mas. ya cara mono dicandra nyuwun sewu Pak. Lek tenggene anu kan Dewi Kumaratih kalih Kumajaya. Lek kula kalih Mbak Rindi niku cara mono nggih Romeo kalih Juliet. Wah. Kumarate karo Komo Sawah ta kira. Nah, Oh, cobi Ngomong. astane jenengan. Mas, hati-hati copet deh. Oh iya. Nyondro ta dukun iki. Oh iya. Jenengan ini setelah saya terawang, Nggih. kodame sampean itu kembang melati. Ngapa kok kembang melati? Nek kula tawon. Dicocok-cocokno. Berarti jenengan. Terus kono ngentuk kene ta. Ya iya ta. Dai tolong baik lah. Nek, Mbak, Kodame napa? Mbak, Dicek, topi, Mbak. kodame. Anu, efek-efek. Apa telapak tangan, Mbak. Oh iya. Napa? Kodam Anda burung ketilang. Gini, Mbak. Kalau Anda tikus tuntung. Ayo. Apa mangan ki ya? Mangan iki bosok. Ayo, dirayu nganggo gending sing apik. Nggih. Mas nadane C, Mas. Wah. Jreng. Sawira krungu swara fales dadi. Nganggo musik lho iki. Suara fales beda. Aku seneng ngerdek nyanyi. Serah tau pas. Rindi. Nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Renungkanlah. Iki jane film ajab to piye lah jane kok. Oh, mesra to, golek mesra. Delok, ayo nama masalah lagu tak layani. Wah. Kaget deh. Siluman curut impun cocok dereng kula. Wah cocok nek karo Dan ayo kaya cocok tuku cocok tenan. kaya tuku sofa anyar model deh. Lah uang kok lho. Ancen wis ngene iki lho jenenge wong lanang iso ngerteni wong wedok ya ngene iki. Jajalan, Wis, jajalan. bisa. Aku jalan. Iya, jajalan. Di Rindi jajalan. sini sayang, jangan Iya, jangan dekat-dekat keluarga miskin. Iya. Nanti ketularan gudik ya. Jangan dekat-dekat. Menang atau ganti aku? Ayo ndang. Aku nyanyi lagu kuwi oleh. Oleh. Olah ya ora apa-apa wis. Jongono to ya. Pangku sikil kok malah hepleh-hepleh ngene iki maksudmu piye kowe? Apaan tekone? Langsung pelek ngono kan. Elek piye kok iso Gak oleh to. oleh. Aku mah lagu kuwi nano. Lha apa? Wah, kuwi wis biasa. Di tengah. C, Mas. Sing. Andai kau tahu aku mencintai Pangku. di dalam hatiku telah terukir namamu. Andai kau tahu aku apa lagi waras tadi? Lagi waras piye to? Kok muter ya tadi? Ora langsung blek ngono koyo kowe. Ya kok urusanmu to wong lanang iso nata Ngene wong ngene, wedok Mbak. ora? Untuk kene, aku sing nyanyi kowe sing Iya, karo kono iya, kono. Gini lho, Dik Rindi. Iya. Coba sekali lagi. Kau tahu aku mencintaimu di dalam hati. Lek. Banyak pi. Iya. Sok ngono ya lali. Ayo. Repe, Mas. Aku takut kau melupakanku. Seneng di patar tatak. Kaya wong lempah. Ora ngono Mas, aku ki udunen. Dengkulku mlosok. Ayo nyanyi. Dengkule mlocok. Mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Nggih, Atau pamuritan apa? Nggih. Nyun sewu menawi ngagem gamelan riyen pripun? Wong ge siap. Mboten napa-napa. Mboten Bebas napa-napa. oleh gajane Los. jenengan. Oke, mangke Kula kan- luar biasa Mas, lagi Nggih. iki Mas. Pripun? Panjenengan bisa memadukan antarane pentatonis diatonis. Mulane Ora cemplang. Lah nggih. Oh, ngoten nggih. Mulane ndang di Biasane jeglek Pak, ora kepenak. mulane ndang dijaki terus. Wong kari sing ngersake no. Nggih. Ya jenengan peksa no. Ngono carane Mas Ya ya. iso no. Ah, iya, Nek iya. ketoke kono ora gelem DP, jenengan DP-ne dhisik. Edan. Oh, mboten masalah. Ayo monggo. Wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Nggih. Sugeng lho Sugeng. komentar WA. Heeh, Nggih. Samsung Agung. Menika pamundutanipun podang kuning Mas. Podang kuning badhe niki campur sari mangke Pasopati Tasik, nggih. Ayo nggih, monggo langsung siap. dipinangkani mawon nggih, Bapak. Ning ngagem bawa niki panjenenganipun. Oh, Oh, nggih, nggih, monggo bawa. Nggih. Ah,
Derindi engko nek sampean bawamu Nggih. apik, engko mantuk tak dumbaso sepeda Apa? motor nggih. Kok mek sepeda motor? Nek sampean nyuwun apa to sayang? Apa ngono sing rada gedhe? Mobil wis duwe burung? Wes. Jess seneng apa ora? Ndak. Lah senengane mobil apa? Apa sing gedhe apa? Grand lho, grand. Grand. Film yo dam truk kuwi engko tak jombat. Mobil ambulan bae. Ogah, kowe ae kok. Ayo Cuk. Tawa ae bojone dastre jebol kabeh hak. Tawa mobil. Ayo Dek. Ya, bagi-bagi Mas. Sak gotro-gotro porong gotro-gotro ora apa-apa. Ya. Nadyan wujud temong peksi Masih ya guru manuk. kawita lining Halus manis tumrap ati. Mas Komen, Nggih. Mas Dodo. Nggih. Wah, nek disawang piye Mas? Saka iring-iringan ngono. Yen tak sawang niki pun cocok. Pun cocok dadi pasangan sing ideal. Nek awake dhewe pasangan ideal iki pasangan idiot sebelah kono gak masalah. Kurang ajar tenan. Yo yo. Nah, aku apa, Mas? Amin. ya wis Amin. cocok Wah, cocok wis. Amin. Kowe cek doyan liwat celeng amin murah mandi. Ayo Siap, diajeng. gerak. Siap no. Ya. Golek isi podang jenar Serak-serak basah Pak Komen iki. Nggih, senengan kula ngoten. Oh, senenganmu Mas. Nggih. Ra iso sing serah-serahe nggonku kok senenganmu piye? Tapi nek- Nggonmu dhewe kono lho. Iya, aku mikir nek iki nek dibaresno gak simetris tuh. Kok iso gak simetris piye? Mbak, siap Gak gak? iso. Hadap sana semuanya. Nah, siap, no. Luruskan. Jangan terlalu maju-maju, Mbak. Lurus. Gak saya lurus ini apa tadi? Senti. Aja geget-geget ya. Betul. Terus kurang mundur, Mbak, yang tengah. Betul. Waduh, kok gak iso ya? Lah kowe ngerti apa to, Met? Gue gak iso lurus loh tuh. ngingeti apa? Nyawang apa? Ingat Nyawang apa? apa? Barisan. Ya, barisan. Katanya dukui. Ayo diajeng. Ibu bunga atiku Ibu bunga ing atiku wong ayu. Allah sing Allah Pancen wong sing tak tresnani kejaba slirahmu wong ayu. Siluman ketunggeng. Kamu siapa? Aku Suneo. Oh, suarane ngono kuwi Mas Dodo ya. Lah niki sing pengisi Ketunggeng. film kartun niku, Pak. Bocah iki. Nggih, Komet niku pengisi film kartun swantene niku. Oh, Roma Irama yo iso. Roma saged. Heeh, terus apa? Swara kartun saged. Kartun iso. Apa neh, Mas? Langgam saged. Terus ustad hadroh ngono bareng. Wah, niku tanggal 18 benjing itu. Ngaji-ngaji ngono. Ngaji nggih saged. Insyaallah. Tapi jaga njing ben. Ampun dikabehne ya mangke. Monggo Mbak Sel. Nggih.